gawe kaget. Tak kira yen to Ratu Sabrang ingkang sowan Werkudara apa bareng tak wis padake raine ora pangling iki rak Bagong to. Wah, Caedan. Linyilih sandangane endi? Iki ana perkara. Lho, urung iso ana masalah. Rawing Bapa Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka telu Bagong. Gandurna? Iya. Gandurna mbutuhake pusaka telu sebabe ngestina ke Taman Pegebluk bisane Waluya ditumbali pusaka. Sampun. Iya. Pun nggih? Yo, sing ati-ati. Ndara kembar sing pamit. Ya sing ati-ati, ya sing ati-ati Bagong. Ora sak kesusu-susu sare-sare. Wis ya inggih ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Iya. Ora tak waneni ndak durna iki arep suwi-suwi ya ta? Iya. Merga pun nggih? Yo, sing ati-ati. Sampun, Ndara? Iya sing ati-ati. Ndara kembar, Iya sing ati-ati. kula tak medanjawi. Mbuh rawang sulat. Lho kok nesu? Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngopo? Sangu. Ora nggawa dhuwit. Wah, Ora duwe. waduh. Urung ngomong wis pun. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Panjenengan nika wedok pondha mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kali kula. Terus sampean ayo. Kowe iso gawe aku semaput gedene aku tak antem glecak. Meguru karo kowe 100 taun. Pecah siramunya. Kose lagi ngematke wong gawa kopi. Urung-urung Karto Dendho Dasar Purnyata. Karto marmo kalah karo kowe. Karto Dendho durung karuan. kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku ngene iki kira-kira kowe gila ora? Lho, dimati lho. Lho. Kok mlesek awake? Ora mung awake tok. Aku nek bleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, Mati aku. sampean ora ngerti kekuatan kula to? Wente kekuatan apa? Mungsa Kurawa menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ing ngatasé Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Aula saniki Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Apa iya? Nggih. Kaya ngopo? Mangmatke nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Kula pasrah dhateng paduka Kanjeng Prabu Ndrawati. Mara coba kaya ngapa? Bapa Menemban ndadosaken tumaratap raos sing manahipun ingkang putra ing Amarta pun Darma Kusuma. Dene mekaten ya sing pangandika Maduka Bapa Menemban, mila ingkang saking menika sumangga Bapa laturi paring dawuh. Menggah menapa ta ingkang dados wigatosipun dene Kanjeng Koko Prabu utusan kelawan Bapa Menemban Durna supados tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Oh, sampun ngantos gadahi raos kuwatir, nggih. Estunipun boten bab ingkang awrat namung mugi boten perkawis ingkang sepele. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Ah, menika ngaten. Mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun wale-wale menapa sampun wonten 3 candra tanggalengganing dinten sakmangke menika. Negaring Astina kados ketaman welaking Jawata. Negaring Astina kados ketaman Pegebluk. Monggo kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Kekirangan sandang boga lan sak piturutipun sedaya tetuwan boten saged tukul lang rembaka, sedaya pecah kasulayah. Mila boten aneh menawi negaring Astina tumunten
awis boga awis wastra andadosaken nungsang puyang sangganing para kawula ngudel bingung sami loro boga tuwin wastra dumadakan boten dangu jawahipun sesakit ingkang tumawa wonten praja Ngamarta utawi negari Ngastina kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya kula piyambak ngawruhi nggih kula piyambak nekseni lumados sing pagebluk tumantuk wonten negari Ngastina oh mboten nganyono-nyono negari Ngastina ketaman kados mekaten menika tumunten ana Prabu Duryudana ngrawuhaken para Brahmana winasih sewa sugata supados anambak rengkaning praja panandering ngatindakaken gagar wigar tenantuk karya tumuli dangu ingkang bapa ing saka lima ingkang bapa pinastran supados sambirat memelah ing Jawata ing tumantuk wonten negari Ngastina wanci anggara kasih ingkang bapa ing saka lima tumuli manjing wonten ing anggar pemelengan meminta dhateng panguwasaning dat kang Purwengdat supados saged paring pepadhang tumraping negari Ngastina nalika semanten kula pikantuk sasmita saking dewa nembe uda kawis setengah hari anggenipun kula mangsa semedi dumadakan sampun karawuhan dewa sampun rawuhan Jawata nun nggih namung emanipun dewa kala wau mboten ngetingalaken pasuryanipun namung suwanten ingkang dumeling wonten ing Karna kula tampi bilih dewa kala wau paring dawuh Begawan Durna aja kuwatir Mas lan sumelang kang dadi ati kita negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya yen to negara mau kudu ditumbali ya kuwi pusaka negara Ngamarta Jawata ngaten menika anggenipun paring dawuh Gusti Durna bapakku Werkudara piye mestine yen dewa paring sasmita marang titahe mesti dewa mau nepungake dheweke iki dewa saka ngendi lan jenenge sapa bawisike sapa adat lupya sing wis kelakon kaya ngono kuwi ra adat lupya sing wis lakon iki ora pati kelakon kok Werkudara dadi dewa mau pancen ora ngetokke awake ora ngetokke salirane mergo tak sawang nalika aku entuk sasmita Durna jugara nggonmu tapa aku mengongi wae mengunengen ewadene sepa sepi sepen suwung ora ana sapa-sapa tumuli aku tingkem netraku tumuli dewa mau nerusake nggone paring pangandikan piye negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya yen to tinumbalan pusaka negara Ngamarta telu cacahe pusaka negara Ngamarta telu cacahe kuwi jenenge apa siji tumbak para welang loro payung tunggul naga telu pustaka jamus kelima sada monggo kuwi pusaka negara Ngamarta lah Ger, sawanipun ing bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika wonten Sukaliraning penggalih paduka anak Prabu Ngamarta keparenga paring ampil wujuding pusaka tiga. Inggih menika tumbak kara welang, payung tunggul naga, pustaka jamus lan jimat lima sada. Durna bapakku. Werkudara piye? Payung tunggul naga, tumbak kara welang kuwi pusaka sing ora nate pisah karo para Pandhawa. Ujaring para sepuh, ujaring para pinter padha nyebutake yen Pandhawa kelangan pusaka telu kuwi paribasane pepes bayu kang tapis. Pandhawa ora duwe kekuatan yen nganti pusaka telu kuwi mbok nggo tumbal ning negara Ngastina tegese pundhul Pandhawa bakal kelangan pusaka. Yen Pandhawa kelangan pusaka wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo kowe paring dawuh yen pusaka telu mau mungkin arya tumbal ning negara Ngastina. Bener. Sing jeneng dinggo tumbal kuwi dipendhem. Bener. Tegese pusaka ora bakal bali marang negara Ngamarta. Kosek Werkudara. Nek le mendhem suwe iki iso ilang. Nek kowe le mendhem sawetara sedhela wae. Dipendhem ana ing alun-alun negara Ngastina, mengenyan wis pegeblok kuwi mengko sirep-rep. Kawula tentrem tumuli didudah meneh. Sawise didudah, tumuli bakal tak aturake kondur marang negara Ngamarta. Wah. Kuwi tenan. Iya. Ora goro. Ora goro. Apa tau tate Begawan Durna goro karo kowe? Kowe tau tate njaluk ngelmu karo aku. Apa-apa tak waneh-wanehake karo kowe. Najan ngelmu sing rungsik lan rumpil nggone ngupaya. Aku ora tau tate goro karo kowe. Kowe tau takon golek banyu suci Perwitasari. Nyatane ya ketemu tenan. Apa kowe isih tida-tida karo ucape Begawan Durna? Kowe isih tida-tida karo pangendikaning Begawan Durna?
Ora perkara tidha-tidha. Ning iki perkara pusaka telu negara Amarta. Yen bab percaya aku percaya karo Durna bapakku. Nang yen to babakan pusaka dienggo tumbal mung bakal dipendhem. Kuwi aku sing rada tidha-tidha atiku nggonku bakal nyaosake pusaka marang Begawan Durna. Werkudara? Nggih. Aku tak takon karo kowe, Ngastina kuwi nggone sapa? Nggone Kurupati kakangku. Kosik. Anak Prabu Duryudana kena ming dapur Ratu Wakil. Sing duweni negara Ngastina kuwi sapa? Sing duweni negara Ngastina kuwi para Pandhawa. Ya mung Pandhawa durung titimangsa kalane iso lenggah dampar negara ing Ngastina. Mula yen to nganti Werkudara, anak Prabu Puntadewa apa dene kembar iki mau, awel bakal maringake pusaka marang Begawan. No, tegese kowe ikhlas, kowe seneng. Kowe bungah yen kawula Ngastina padha pating slebar ora karo-karuan merga ketaman pegebluk. Oh, Werkudara, soane wong tuamu ning negara Ngamarta iki mung supaya kepengin nentremake negara Ngastina. Kowe ora nyawang dhewe kok, Ngger, kowe ora weruh dhewe. Yen kowe nyumurupi kahanan kawula negara Ngastina iki mau mesake banget. Akeh sing sore lara, esuk tekaning pati. Kuwi wae nganggo lara. Ana sing ming tengok-tengok dumadakan mati ya ana. Wah, apa ya ngono? Loh, kowe damoke ngayal. Kuwi luwih kejem tinimbang virus corona. Kuwi apa? Oh, Werkudara nggonamu iki pancen ora ana TV. Mula sok maca warta, mula sok maca apa sing lagi ngumandang lan kondang ana ing ngarsaning para kawula kuwi kudu tok gatekake. Ya. Mung gumantung karo mbarep kakangku. Tegese piye? Yen mbarep kakangku maringake, aku ya ming manut. Nah yen mbarep kakangku ora maringake, sing gedhe pangapuramu. Aku ya ora bakal nyaosake wujude pustaka Jamus Jimat Limrada, tumbak kara welang yang lan payung tunggul naga. Nuwun sewu, Ngger, kepareng kula aturi paring dawuh. Sampun ngantos kendelan kemawon kados mekaten menika. Tumuli ingkang Bapak ing Sukalima nyuwun keterangan ingkang gumathok. Pusaka menika badhe kaparingaken menapa mboten? Bapa Penemban, Wonten dawuh, Ger. ewuh kaya raos sing manah kula. Krana pusaka menika kagunganipun Pandhawa gangsal, mboten ingkang putra piyambak ingkang nganggadhuhi. Menika kagunganipun Puntadewa, Werkudara, Janaka tuwin kembar. Namung mugi andadosna ing kawuningan dinten sakmangke Pandhawa nembe gotang Bapa Penemban. Loh. Gotang dos pundi? Krana mindranipun kadang kula panengah inggih menika pun Yayi Arjuna ingkang sampun sawetawis candra nilar negari Ngamarta, nilar kasatyaning Madukara. Mongko boten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Boten wonten baban ingkang mengandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk. Bapa Penemban sakmenika ngaten kemawon. Bapa Penemban kula aturi anguk madosi wonten pundi lenggahipun kadang kula pun Yayi panengah. Mangke menawi Yayi Arjuna sampun pinanggih kula badhe nyaosaken pusaka tetiga. Loh. Janaka menika kesah? Inggih kasinggihan mekaten Bapa Penemban. Oh, lole. Ora pisan ora pindho Janaka kuwi mesti ninggal praja, ninggal kasatriyan. Monggo tanpa pamit. Wis dadi watake Janaka. Ning ora kaya sak gedhakan iki. Yen to Janaka nggone lunga saka negara Ngamarta, etunge wis ana sak candra ketulungguhan iki. Monggo anggere lunga seminggu lunga. Sesasi eneng omah mengko 3 sasi lunga meneh. Wah, mula Durna bapakku. Gandeng kowe pendhita iso golek tamba tumraping negara Ngastina sing ketaman pegebluk. Mestine kowe uga bakal ngerti nang endi dununge Janaka. Werkudara? Nggih. Nek kowe mau matur kaya ngono Janaka wis ketemu wingi awan. Apa iya ngono? Lho, bapakmu Begawan Durna iki pendhita ingkang buntas kawruhe sithik paningale. Mula kowe yen takon karo Begawan Durna babakan Janaka menyang endi? Iki dadi syarat srana nggonku bakal mboyong pusaka telu. Iki wis bener. Merga sadurunge aku munggah ana ing negara Ngamarta iki janjane aku wis mikir. Lho, Ngamarta kok kaya koncatan Yoni. Ngamarta kok kaya koncatan Kekuwung, kaya peteng dedet. Saka pitunganku Ngamarta mesti lagi gotang tegese salah sawijining para Pandhawa mesti lagi lunga saka negara Ngamarta. Lah, bener.
Janaka lunga saka negara Ngamarta. Yen pancen ngono, Durna bapakku ngerti menyang endi durunge utawa lenggah adiku lanang Janaka. Oh, yen kowe takon karo aku kuwi wis pas. Wis cocok, wis memper. Yen pancen wis pas, wis memper, wis cocok. Durna bapakku paring dawuh, Janaka mapan menyang endi? Mengko aku sing bakal ngajak bali marang Praja Ngamarta. Nah, nganti tekan dina iki aku urung ngerti Janaka menyang endi. Wah, aja wah, kowe aja pangling karo apa sing tak. Aku mesti sok kaya ngono kuwi to, ming bebeda atimu Werkudara. Sejatine aku ngerti. Janaka menyang endi? Janaka kuwi menyang jagat lor. Janaka menyang jagat lor. Jagat lor kuwi ya opian. Mengko yen kowe nang jagat lor ora ketemu Janaka, kowe ngidul. Engko nek ngidul ora ketemu Janaka, kowe ngulon. Nek ngulon ora ketemu Janaka, kowe ngetan. Nek ngetan lor kidul wetan ora ketemu Janaka, jagat iki diubengi. Mesti bakal ketemu Janaka. Wah. Kuwi wangsulane bocah cilik. Pancen aku isih cilik. Aja kaya ngono. Wangsulana. Yen perkara kudu nemokake Janaka nuwun sewu, Gen. Kula nuwun sewu. Manah kula nembe kebak. Kebak kados pundi Bapa Menemban? Inggih kula nanggen kula menggalihaken kawontenan negaring Astina. Namung ngaten kemawon. Samenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Kersa ta diwalik? Kersa Bapa Menemban. Samenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Pusaka kula beta rumiyin 3 cacahipun tumbak perang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada. Samangke badhe kinarya tumbal wadaling Praja Ngastina. Menawi Ngastina sampun ketingal padhang kula ngunduraken pusaka sinambi kula gandeng tangani astanipun anak kula pun Janaka sowan wonten negari Ngamarta. Menawi ngantos mrucut aturipun Begawan Durna menika, oh mugi-mugi tetel kabrahmananipun ingkang bapa ing saka lima ngger. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara gawe kaget tak kira yen to Ratu Sabrang ingkang sowan Werkudara apa bareng tak wis padake raine ora panglingi kirak Bagong to. wah caedan linyilih sandangane endi tak kira nek anakku Gatut Rama Kyai mbuh Bagong kok liya bisa-bisane ing atase dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono. Nune nggih. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi pun Bagong Tadawadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong. Nggih, nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika sinten? Menapa ingkang putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes Bapa, mbok menawi Bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun Panakawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwas tak apik-apikke ora nganti dehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong to iki. Wah, lah Penemban Durna barang teng mriki. Oh iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca kula radong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Nun. Tansah pinanganing kawidadan ring Sambikala. Kepanen kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk sanipun Wa Prabu. Wa Prabu dengkulmu atos. Mengketok kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Wadararja. Nune nggih wilujeng Ndara.
prayoga nunggun mulunggo. Nggih. Aja dienggo sak nggon-nggon, engko ndak kleru leh ku nyebut. Mboten mungkin iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempun atos suarane. Oh, Bagong Padhararja sak praptamu. Pengencenipun Begawan Durna wilujeng niring Sambikala. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana Bagong kula pundhing go jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padhararja sak praptamu. Ponongan Bagong Padhararja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Tak tampa pangestuku tampan ana. Nun inggih sanget anggen kawin dadosaken jimat. Tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Nun inggih jimat. Nek ana ing kasantosan kabeh ping do mengestoni cok. Iya Bagong, nggih. Ana apa Bagong? Sepisan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klapa apuren tambah bilih wonten lepat kula anggen kula ngunjaken sampun Prabu Darmakusuma. Iya ora dadi ngopo Bagong, matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiyang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong, bapakmu ya kene. Bapakne ajeng pejah. Lho. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara Janaka Kesah, kabar sing kula tampa, Ndara Janaka nika nilar kasatyan Madukara, nilar negari Ngamarta. Menapa leres mekaten sinuwun? Iya pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih. Madal sairing usada. Saniki teng griya nika mung kantun kecap-kecip. Awake kaya wis ora duwe nyawa, ming mripate tok sing urip. Ming kecap-ketip. Nek mak ampun mboten kalu, nek ngunjuk pun mboten isa ngunjuk. Kula ya wis omong karo bapak-bapak, rasa nganu gegering awak, nek mati ya anak-anak wis ikhlas. Ngonten niku nek bapak tetep mboten purun seda. Monggo nek bapak seda niku kula bahagia. Wong edan bapakne mati malah seneng. Entuk lemah akeh banget kula. Wah, warisan diame-ame. Lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lah gene bapakmu iso omong, saged omong iso ning lirih. Kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya Bagong, nggih. Ngenten iki. Bagong, ngenten niku. Lah ya leh momong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu, mengke ndak ora padha karo kasunyatan, merga sakniki niku napa-napa niku sok ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen, mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalih kasunyatan mboten padha niku sakniki pun nglembrah. Iya Bagong, nggih. Ngenten iki. Bagong. Kok wis seru? Ya Bagong. Aku iso mari. Yen kowe nyuwun ngampil pusaka 3 negara Ngamarta. Kula ya semaur, apa Pak? Matur sinuwun Prabu. Puntadewa nek aku buta pusaka 3 nggo nambani awakku. Pusaka 3 kuwi apa wae? Setunggal. Tumbak. Padha lali iki. Wah cilaka iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mung wirawiri. Tumbak baru klinthing. Karo welang. Nah, tempe karo welang. Karo welang. Tumbak karo welang angka 2 payung mutha. Wah,
bature Pandhawa pirang-pirang puluh taun karo pusakane Pandhawa ora apal. Ora payung motho. Lah payung apa? Pijet payung. Ora. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga kali perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus. Lah, pustaka Jamus kelima sada nedya kula bolong. Bolok boyong. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi Sinuwun Prabu Darma Kusuma maringaken kanthi ikhlasing penggalih kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ateges Sinuwun Puntadewa menika menggalihaken lelabuhane Bapak nggone momong para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti celaprang. Nek mung diwisuno ngambil pusaka 3 mesti kemawon dipun paringaken ewadene Sinuwun Puntadewa ngekahi pusaka 3 menika. Kula sampun macak cara Gatotkaca. Kula mboten ajeng wedi kalih sinten-sinten, nek perlu kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Werkudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan. Ora iso padhake tawon. Dilangin tuku nggo dolanan. Yen muni nesu mesti nesu tenan. Lho niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sapa? Sapa ta? Aku ki nek omong sok ngawur e. Kula niku nek nesu medeni asli nek nganti sampean boten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih Sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undakan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit dereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau ngresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka 3 kinarya ngusadani bapak. Kok owel? Kok ora ikhlas? Niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin napa mboten. Ternyata Pandhawa dilabuhi sepena-sepene ning Pandhawa ora tau ngerti males kabecikane karo bapak. Bagong. Non. Pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. Wis ngerti? Lho. Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku paring dawuh nek aku waras, aku goleki ndaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso goleki ndaramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka 3 niku. Mengene bapak pun kebacut waras, bapak sing ajeng nusul utawa goleki ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Werkudara piye? Werena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula aturi maringaken kok Prabu. Kok Prabu kula aturi maringaken. Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sakmangke mboten dipun paringaken geger sampun geger negari Ngamarta. Sinten ing badhe ngendhakaken dhateng pun Panakawan Bagong. Oh. Piye? Pripun? Iya Bagong. Pripun paringaken napa mboten? Kosik iki ana perkara. Lho, urung kaya ana masalah. Rawing Bapa Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka 3 Bagong. Gandurna? Iya. Gandurna mbutuhake pusaka 3 sebabe Ngestina Ketaman Pegebluk bisane Waluya ditumbali pusaka 3 sing tok kandhakake mau. Mangke riyen. Saniki kula tak takon karo sampean. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Pun ngoten mawon. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Kula ndereke sampean niku nganti sikil dienggo sirah dienggo sikil ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampean kok ajeng belani wong Ngastina.
Sampeyan le kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngastina, disingkang-singkang karo Kurawa. Nek cara Kurawa, nek cara kula nganti kesusu-susu. Nek cara kula, Kurawa ketaman begeblok mbok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh, panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Bratayuda. Ora. Sesuk. Wah, ra sida ndelok aku. Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok do nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa. Apa ora gagas jaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip ki aja duwe rasa males winales. Lah niku ra panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya, panjenengan maringaken mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Lho. Anu, ludira pethak. Getih putih. Caedan lah. Iya, Bagong. Nggih. Tegese ludira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngastina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mang paringke durna. Mang paringke durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdine para Pandhawa sing pancen ora iso nggatekke karo kawulane, ora iso nggatek karo kawula cilik kaya kula niki. Oh, lho pangapunten, Ger. Kula nyuwun pangapunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ingkang sampun dipun leksanane dening anak Prabu Darmakusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri. Menika watahipun Nalendra. Menawi panjenengan boten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kanjenengan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing mbutuhke sapa? Apa sampeyan ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika mboten apa-apa. Pandhawa isih duwe nata Ndarawati iki menika Sina Prabu Sri Bathara Kresna. Sina Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana, gotang Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Kula nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Nger. Sawanipun rumiyin bukan durna tinimbangipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggaliaken perkawis Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang kengunya ing kekeleng. Kongkang menika kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung neng kemawon tablek lendute modal. Ngoten mawon mboten sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine menghargai cintrakaning para Pandhawa kanthi api-api Ngastina ketaman pegeblok rebut pusaka. Nek pusaka wis karebut tumuli nuwun sewu badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Hus! Bagong! Ngapa? Kowe ngecek karo Bagandana? Mboten ngecek niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa. Ning kula menika mung nggunakake ngelmu titen. Lha, nggunakake ngelmu titen. Durna Sengkuni Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lahir tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renah patine para Pandhawa. Ning nek saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, kinarya nambah rengganing kula jeng Ngastina. Ajeng alasan apa kemawon kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngono kowe ndakwa karo aku, kula ora perkara ndakwa. Ning perkara niki perkara Sinuwun Prabu Darmakusuma ajeng meneke pusaka dhateng sinten? Kula panjenengan ngalah, paringke sampeyan kula kudu ngalah, ora usah nganggo padu. Iki ku nganggo padu merga wis wani karo Begawan Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 17 wong elek ngelok mripat. Semar kae ya mung kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar mati ya wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati men kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip ya men ngebot-boti uripe para Pandhawa.
Bagong kok salin koloran iki arep gelut e. Gelut nang nganggo sandangan kasatian ki ribet dadak benake kelat bau. Dadak netepke ira-irahan. Cetha iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nek mboten kula ajangi jembar ndak mung sak kepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan? Kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna. Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudhone Bagong ora gigrek. Hah? Aja kok ming Durna. Ha sampeyan niku kudu meh titele pendhita kondang monyor-monyor ra ning Ngastina. Ha ta? Sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tau iso mbukak, kalah terus. Ha kok sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saiki ngene. Sampeyan butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan, sampeyan boyong pusaka telu. Nek sampeyan kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki, kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa ta, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya mung cekutas, lekudis. Ora ndek kewanen apa-apa, ning gandeng kowe nggo Kurawa, Dursasana, Kartomama, Surtayu, Surni, Sinden ana ngene kowe. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya yak-yak kae. Ning slamus apa ki? Sasuwene urip Bagong iki dilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amuk kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Kene wedi. Kono gedhe. Keseron nganggo akik lendodok. Wah. Lali ra tak copot. Lho nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Ayo metu jaba. Lho, kowe kok wong tua kok ora mikir to. Carane, ta? Nek ora aja tak njaba. Rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing ora ana. Nek panjenengan kemanane metu to, Pak? Ayo, metu njaba. Tanding karo Begawan Durna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajanging pasulayan. Ning gandeng Bagong pun ditantang. Nendi papane wong neter kanthi dayan. Nang alun-alun negara Ngamarta temboke kowe apa aku sing tekani pati. Wah, pendhita tak ingel-ingel garing ati. Lah wis tantang-tantangan kok malah mbegogok. Kawula nek diwangi ya mudhar tenan. Lah jare mau wani, Mau ora ana Begawan Durna. Nek ora ana Karepmu piye, Bagong? putrane do mangkat mboten? Sapa? Ndara Gargaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Wah, aku ora weruh. Ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antarsena ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Ndara Antarsena ya. Nggih. Yo, Ndara Antarsena Ndara Gargaca Ndara Antarja kula suwun ngambil. sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kon ngundurke Kurawa. Sip. Makasih. Iya.
Sampun sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Darana kula Sedewa kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dara Werkudara kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil Kang Putra. Nek wonten ora ngoten ndak kula kalah karo Kurawa. Wah, yo sing ati-ati. Merga jroning ati kula ora ikhlas nek pusaka telu ajeng diboyong kali Begawan Durna niku kula ora ikhlas lahir batin. Yo wis mangsa Baronga. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong aja kaya bocah cilik Panakawan. Nun nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat. Durna niku mung arep gawe kisruh negara Ngamarta. Kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong mangsa Nun nggih. Nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati-ati. Sampun Ndara Kembar. Iya Bagong sing ati-ati, iya Bagong sing ati-ati. Dara Werkudara kula nyuwun pamit. Yo Bagong Nyuwun ngambil Kang Putra. yo wis kono. Tak paringi ngambil. Nggih, ngoten mawon nggih mungkin ndak selak kewengen malah ora prayoga kedadiane merga niki gawat tenan. Iya. Nek nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada niku wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cinakaning para Pandhawa niku angel mijen moing ranti suwe banyu sinaring. Nggih to? Iya. Leres mboten? Bener. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Kembar kula nyuwun pamit. Iya Bagong, iya Bagong. Ndara Werkudara. Yo ana mangkat to. Oh, mangkat sik ya, Jem. Nggih ngeslang dawuh. Kuwi sapa kuwi sik lemu kuwi? Adik kula. Rondo. Wah. Kok ora ngabari aku? Aku ki penggemar. Penggemar tekule atos. Sampun ngoten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng. Iya. Nyuwun pamit Ndara Werkudara. Yo sing ati-ati. Pareng. Yo. Merga kula niku nek wis karo Kurawa jane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula kula niku ndek penjangka nek Kurawa ketemu Bagong ijan padha ijan upamane. Iya. Kartomarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu kali kula mesti tantang gelut kok. Yakin kula jak gelut mesti. Iya mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit ki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo kula tresna ning ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekaten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Ndara Kembar nyuwun pamit. Iya sing ati-ati, iya sing ati-ati Bagong. Ora usah kesusu-susu sare-sare. Wis ya Yem. Inggih ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Yo. Ora tak waneni ndak Durna iki arep sewiya-wiya to. Iya. Merga pun nggih. Yo sing ati-ati. Sampun Ndara. Iya sing ati-ati. Ndara Kembar. Iya sing ati-ati. Kula tak medanjawi. Mbuh rawang sulat. Lho kok nesu. Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngopo? Sangu. Ora nggawa dhuwit. Wah, Ora duwe. waduh. Durung ngomong wis muni ora duwe. Nggih pun, ngoten mawon. Kula nyuwun pamit tambeng mestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Nun nggih. Pun mboten ngangge gamelan. Iya. Ming batur sakula ditabuhi. Ngeselke sing do nabuh. Iya. Iki Patih Andakawana to iki? Inggih. Kok oleh sowan kok adoh banget. Mboten wonten papanipun Ki Lurah Bagong. Kuwi nggo 300. Beto. Nak sili. Ingkang wingi dereng nyaur. Iki aku didhawuhi Sinuwun Prabu Puntadewa kok nyilih kowe. Engko sing nyaur Sinuwun Prabu Puntadewa. Estu. Tenan. Nggih, monggo. Engko sing nyaur Prabu Puntadewa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara, Apa? sabubaring pasewakan Andakawana wene ana 300 ya. Mengko ndak aku ora kepenak uripku. Mung perkara Bagong. Wah, Panakawan kenthir. Wah, iso gawe wirang ratu Ngamarta.
jejegane. Aja Dimas pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono. Ya. Yayi, Ono apa? aja nganti Bagong kasempyok ing ngaradan, tegese Bagong nganti cilik loro gedhe babak kulite dawono marang anak-anakmu sak biyantu kelawan Bagong. Ya. Si piye ngene bakal paring wangsulan karo Durna bapakku. Mengko aku ingkang bakal matur kelawan bapa Penemban Durna. Babakan nggone mboyong pusaka, aku bakal nyuwun pepanggil sarta ruba. Wah, ya ngestoke dawuh. Babar pisan Dimas, budal kang padha seba ingsun kondur ngedaton, kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Purna gatining pananggilan. Salojasa kondur ngedaton jeluk saking dampar kentara kinampit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi. Manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil upacaraning Prabun. Kawis tinggal saking Mandra tindak Nyosri Naranata katinon saking Mandrawa kaya Sikra kang bala tumingal Prang cambu samya medal lilir tatit wileting kota Dan nyangkung mangundang niti benjang sangaji micil Latinya ngetali wuwus dosang konto wastrat mojo Long lalu mangulati surya mangrangsang wayah bumi samara waryanto Rama Kyai ingkang putra ing mringgondanipun Gatotkaca Cemadung dawuh Rama Kyai ingkang putra ing jangkarepipun Antarja Cemadung dawuh ana dawuhmu apa Pak ngawe karo anak-anak Pandhawa wah Gatot Antarja Antasena salungane pamanmu saka negara Ngamarta werna-werna lelakon ingkang tumanduk marang Praja Ngamarta. Eyangmu Sukalima nyuwun ngampil pusaka katelune dumadakan babak anglayoni jujul Hanusuli. Sowane Bagong jari kandha yen to Semar nandhang loro. Bisane Waluya Nirmala Temajati kudu ditambani nganggo pusaka Ngamarta katelune pisan. Mula ora aneh yen to dadekke pasulayan antaraning eyangmu ing Sukalima kelawan Bagong. Nanging gandeng elingi dawuh barep kakangku aku supaya dawuh karo anak-anakku. Ngayomi karo Panakawan Bagong sing wis momong karo wong tuamu Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti claprang. Mula golek ana Bagong menyang endi? Yen pancen Durna bapakku nggunakake Kurawa kinarya srana milara karo Panakawan Bagong. Kaya aja nganti wegah. Bagong belanana Kurawa Durna mengko bakal ana pangendika saka mbarep kakangku Gatotkaca Antarja lan Antasena. Gonjang kanjing langit kelap-lapaton lir kincanging lir kincanging risang mawe gandrung. Wis Pak, nek pancen kaya ngono aku nderek kersaning bapak. Kang aja nganti kesuwen. Ayo Bagong digoleki, kowe karo aku ora ketang sithik tau tate nampa pangudange Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula goleki nek nganti Kurawa arep gendak sikara karo Bagong, kowe karo aku wajib milani, Kang. Iya, Dimas. Mandel ora. Ora lidok ujare wong daplok. Durna nang papan anggring gleleng, anggring gembelo sirahe suarane kemlotak kaya kerakal. Mesti nggawa Kurawa. Nek ora nggawa Kurawa, Durna wonge ora tau wani swara atos nyuwara sing rapenak. Kurawa dampyak-dampyak goleki aku. Aku ki pinter ndelik wong aku iki copet kok. Dadi bingung Urataya. Aduh, kebingungan goleki aku. Ning suwe mesti kecekel iki. Ndara Werkudara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih. Ha kok bubar pasewakan kok Werkudarane ra ngetok pancen wedhus tenan.
Piyayi nek ora iso digugu. Seprene kok ora ana kemliure Ndara Antasena Ndara Gatotkaca. Nek aku nandingi Kurawa Ijen yakin mesti kalah aku. Wong Kurawa ki wong licik. Kurawa ki wong akal ukile wis ketok. Mesti nek mungsuh Ijen-ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Lah nek dikeroyok ya kalah. Nek ora aku cekak-ceket goleki Ndara Antasena Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja takon belani aku selak kecekel Kurawa modar. Nek ora goleki Ndara pun suwe. Ayo sawetara. Kok ora dehem ora watuk. Ora lara kon watuk. Pun ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane? Keputusane sapa? Keputusan sampean bilani kula mboten? Gong. Non. Aku kuwi tau tate tok udan. Nggih. Aku tau tate tok mong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono uga aku Bagong. Aku kelingan jaman dijedi ning Kawah Candra Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana Panakawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku. Kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo Kawah Candra Dimuka di kula sing nunggu sampean. Kowe Nggih. ngaturke panuwun. Sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Candra Dimuka, mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Panjenengan wedok pondha mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kali kula. Terus sampean Aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke. Ha iki sing arep kok mendorong tak ki piye iki? Aku ya kon ngewangi, gong aja kuwatir. Nah. Pon, nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Apike ngene, Gong? Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong methuke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Lho. Kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkat to. Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sungetku iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo nguripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil lampu. Kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil lho. Kula tak maju, Aku sing tansah memanuki lakumu aja kuwatir. Nek ming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani, kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasake lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tamba mujarab kaya ngono kok. Wis mangkato, Bagong mangkato. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku ndelabung saka Dirgantara. Wah, iki arep gleleng ya. Nggih, nun mengestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ada-ada saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng temu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku lek ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping 3, aku metu. Mosok ping 3 metu. Iya. Ono sampe bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkat to. Petungno Kurawa, nyun mengestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butula pancen bener apa sing ngendikake Kakang Prembandurna ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sokalima. Iki kaya patih sengkune. Iya, Bagong. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Ora usah nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih sengkune sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata. Rasa kok ki ana omong sing tanpa guna. Kowe po Kartoslebor kuwi sing maju. Kartomarmo Kartoslebor jengkulmu mlocon. Heeh, Kartomarmo sing maju. Kowe aku ya wani, Kartomarmo aku ya turah wani. Aja kemeng Kartomarmo ijen. Kerubuten sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Mo Kartomarmo wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso bondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Prembandurna. Bagong, kowe ngalah. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi batang. Kuwi sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Lho. Kowe bali kowe mane remuk sirahmu kowe. Lho. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Kartomarmo? Woe lah. Didelok malam ini. Bengi iki kowe apa aku sing tekaning pati? Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gathang kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki cecek untune. Ora mlungos kok ngarep aku. Amo Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu. Pecah genti legane ati upar. Semah tak petokke. Modare, wedan. Ayo, kekuatanmu sepiro Bagong Musaku? Remuk. Hei. Wah. Ngapa? Oh, arep modar aku yan. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping 3. Wis luwih saka ping 3. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, ngono carane ngene iki aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora nggo perang-perangan. Ha iki senegro iki nglocop bathuke iki. Ki gede-gede iki. Tambani nganggo sungutku mari. Wih lho. Wih, heeh. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Oh kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane iya. Yo.
ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene wae. Piye? Lho, ora bosok Anu pripun? aku tak manjing ning awakmu. Manjing awakku piye? Manjing ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Iki serius. Iya. Tenan. Lihat ndi? Lagine? Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Metu ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-kapake ora apa-apa. Lah mbok yo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku, kowe dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu yo. Nek kowe wis klebon awak aku mesti dadi ampuh. Gak wis lah modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gak wis. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Gong, wis. Sampe teng ngendi? Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Weh, lah gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati, mergo saka dayaku. Terus kula iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur. Nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi, terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggreng kok ora au gejegluk tak jak senggel. Iya. Ngampet ambegan. Weh. Ora sida. Weh, engko nek ra nyata mlenthung dase. Nyata-nyata gawe wis. Niat ingsun ambles bumi. Weh, wah, lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Buna. Wah, lah kaya ana wong kae. Tak jak Pak, wah asem mayit to. Jaratan ketok le mringis metu ngolah. Nek mabur Sirahe gedruk ping 3 niat ingsun mabur. mbok sing apik omongane. Ya anu sikil. Wah, Antasena ki arep nyilakake sirah kok kon gedruk ping 3. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedruk ping 3 niat ingsun mumet. Niat ingsun mabur. Kowe aja tiru aku to, Antasena. Wah, ya apik nek mabur mbane ra ambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi. Wedian ini ra golek kamar mandi ra ana gendenge. Rugi iki. Lah, iki. Kamar mandi kok rung kirakeki gendeng. Oh, tuwa ra sido. Ting klintring kabeh wis. Ra motok. Wis. Nek medun, Ayo wis medun ngono wae. Ki arep gleleng iki. Wis nantang. Amun Suramarta, Jayawata, ayo kartos lebar. Iki Bagong Sayar digdaya kliwat tukur. Kowe mungsu aku iso menang, meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku barak.
mripate kok mendelik. Mendelik wae mataku ambu arep ngopo kowe? Sajahe mentas meguru anyar. Ora memper meguru kok ming sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tok antem glecak meguru karo kowe 100 taun. Pecah siramunya. Kose lagi ngematke wong gawa kopi. Urung-urung nyekel tumbak ora. Ayo, pecah siramu kowe. Nya tumban. Nya tumban. Tumbak iso mbolong dasku. Aku meguru harus 100 taun. Nya wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak jese. Mangger entek baterai colokan listrik murup menah, guys. Aja edan. Ora edan serius iki. Pecah siramunya. Ya iki ora muni kok. Ngopo dagdug-dagdug. Pecah siramu. Wale Ning. Pecah siramunya. Ah ngono. Hut. Hut. Wah. Oh, mati ya. Mati ya. Wah. Waduh. Gletek dasmu wis semaput ora. Pelekke ora. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartomarma Kurawarwane ro Bakaya, amuk legane ati. Sapa kowe? Arepku Kartodendra. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau bayar Denda terus peranganing para Sata Kurawa. Kartodendra Dasar Pranyata. Kartomarma kalah karo kowe. Kartodendra durung karuan. kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku kene iki kira-kira kowe gila ora? Lho, dimati lho. Lho. Kok mlesek awake? Ora mung awake tok. Aku nek bleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, Mati aku. apa mung apane? Ayo, Kurawa maju ya. Kurawa maju. Kroyok Gunjang Kanjeng pamit kelap-kelap katon lir kincanging aduh mawe gandrung nyuwun pangapunten Kakang Durna lagi metu kaya wis kesonjo mbaya mboten nginten babar pisan nek Bagong digdayane kliwat ukur lho Bagong digdaya mergane kula sawangsa ing katebian iso ambles bumi. Bagong iso ambles bumi iso mabur. Kakang Durna Kurawa bubar maut mboten kanten-kantenan. Lho sumanggaken Kakang Prembaturna. Oh, lole Bagong aja pamer. Kuat nampani Kyai Cundha maneh aku meguru karo kowe keparat.
Gus, piye? Durna beto drei. Drei dengkulmu. Kae dudu drei. Lah napa? Kae pusaka arane Cundamane. Waduh, murup kaya wong nyuluh. Mergo saka dhewe kekuatane sing ampuh ngegilani, mula pusaka kae murup. Terus Ora sawedi. Kethuke Gong, kowe ora bakal tekaning pati. engko nek mati Ora sawedi. Tandang ngono, aku sing bakal namengi saka jero awakmu. Oke, ayo gawa pusaka suntan aku ora wedi legane atiku, Mas. Ngendi nggone? Oh, lele. Entos malu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Saya gembelo siramu saya gleleng pacakmu keparat. Ing atase wujude Bagong wae kok ngorak-arik para sata kula wis kasan bubar sar-saran ora karu-karuan. Ayo, nek pancen kowe digdaya tandangana Kyai Cundamane. Kowe sing wong jireh Penemban Durna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cundamane. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakna dadane Bagong. Loh, kowe wani nambani Kyai Cundamane? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Ning gumantung kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara budi candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi mung gumantung ana kersaning sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa, malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau ngomong ya, kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Merga entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundamane semono uga. Tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake Cundamane ilang dayane kuwi mung wesi rongsokan kuwi. Ayo tibakno nang wetenge Bagong. Ayo wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tok uncek nggon weteng. Wis. Aja kok kian gunung sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, Durna bapakku, Bagong. Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambaung Wisra katite merut layut sagung Praratu. Kula nuwun mapunten, Nger. Iya, awis saking pangatenipun ponakan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ingkang bapa Tadah Wadana. Bapa Penemban. Mestinipun Bapa Penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung drajating Panakawan. Nanging sabab menapa panjenenganipun Bapa Penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados
pikajenganipun Panakawan Bagong. Oh, inggih amargi Bagong sampun kurang ajar dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sampun nias dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng Bapa ing Sukalima. Namung semantena kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan. Mboten gadhahi niat wantun kaliyan Bapa Penemban Durna. Oh inggih menawi ngaten kula ingkang nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dawuh saking Paduka Anak Prabu Puntadewa. Menggah kados pundi babakan perkawis menika? Sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kang Werwengdat. Mugi-mugi pikantuk pepadhang nyatanipun Dewa Asung pepadhang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma. Jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho, dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa Bapa Penemban. Gandhak bleguduk soal gembol suara ante awela. Dipun lintoni wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten. Menawi Bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jati Wasesa tuwin Sekaring Jati Wasesa. Kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka Jamus Hyang Jimat kelima sada. Wujudipun Sekar Jati Wasesa lan Kajeng Jati Wasesa. Kula aturaken Paduka badhe maringaken pusaka tetiga inggih kasinggihan mekaten. Nyuwun pamit yer kula ke Bapa badhe ngupati wonten pundi durungipun. Nek dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong, no. Kowe tak kandhani ya Bagong, nggih. Ratu kuwi ora kena mban cindhe, mban siladen. Mban cindil, mban cindhe. Mban siladen tegese ora kena bedak-bedake. Nggih. Kowe bali neng Karang Kadempel. Mekaten sinuwun. Iya Bagong. Matura karo bapakmu mesti wis tanggap. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Ndara Kudara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Wente kekuatan apa? Mungsa Kurawa menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ing atase Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Aula saniki Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya. Nggih. Kaya ngopo? Mangmatke nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Soale iki nek metu omong. Modar. Dapusi ale Kang Putra. Kok minta slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku barang arep diumuki wong bapakku wong ngerti kok arep diumuki. Mbok menawa kok wis Bagong Baliya sandangamu kae mau gawanen. Oh iya. Kula kakek kraton e wau. Ya wis jupuken. Nggih, ajeng kula nggih melih. Ya wis kono Bagong. Rama Kyai, mbuh. Dimas Antasena ketak ndasmu kok. Ora dakoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso gimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, nyuwun pamit nggih. Iya.
Saka Nyira. Nyuwun pamit. Bangga Wijaya. Nalika semanten kula sampun lampahan sowan wonten negaring Amarta. Campa perang Bitutama alok Bendha Walapati kalih Begawan Duna lan para Sata Kurawa. Tumunten dipun pisah kaliyan Ndara Werkudara, Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ngendikaaken badhe pinaringan pusaka tetiga nek saged nglintoni kelawan ingkang winastan Sekar Jatiwasesa. Lah niku Ndara. Mula nek ngersake pusaka telu tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka Jamus Jimat Limasada kudu napa niku isa nglintoni sing disebut Sekar Jatiwasesa. Mekaten atur kula cekap semanten menawi wonten Padyagung Pangasama wekdal sapapan kula aturaken dhateng ingkang Pranatacara. Iku ngopo ora? Aku wis matur kok. Niku ature Bagong Ndara. Pripun pemanggipun Ndara dos pundi saniki? Miat langening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga nolo garing dalem kowe ndak tinggal neng Karang Kadempel tunggu bapakmu. Lah terus Petruk karo Bagong tak kanthi ayo ngopo ya menyang endi dununging Sekar Jatiwasesa Petruk nggih ayo Gong yo anut lakuning Kurawa ngene mati awake dhewe le. Ngapa? Ana apa? Ndara Abimanyu ilang. Lho, lek kok nendi? Wis. Ndara Abimanyu ilang. Ilange piye kowe iki ora ngedeg-degi aku lho, Truk. Nek nganti Ndara Abimanyu ilang, kowe karo aku nampa dukane pepunden Pandhawa. Kowe ngerti ora Ndara Abimanyu iki anak katresnaning para Pandhawa. Nek nganti ilang piye? Ana bayangan hitam. Lho. Edian kaya film. Nyaut Ndara Abimanyu Gong kae isu ketok ketap-ketap ing angkasa. Ayo Ndara Abimanyu kae ketok saka kene Gong. Doya wae meneng wae ngopo? Ya. Palugon lagune nglegas kita linuting kidung Mas Tunama Sidam Sekaring Bawuna Langgeng Kakang Trada Kakang Resi Kanika Putra kencang karo dayang Pak Pong Mbok Bolong kali cedhi sapa sing gawe menika mboten mangling kadi wonten sowanipun Sukma Wicara inggih pun Kresna. Menapa wigatosipun dene Kresna sowan
Tumunten ngati Mbalana di menggawi katosipun menapa kula triandang dhateng swanipun sukma wicara. Kakang Nurut lenggah ingkang langkung sekeca kula non ngestaken dawuh. Kresna Raharja saprapta kita. Nggih, Pukulun. Tansah pinanganing ngawidadan niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ping pangabekti kula kunjuk. Iya, Kresna Ulun Tampa. Akarya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana, kula pun dinggo jimat paripe ndayan ana ing kasantosan. Apa to kang dadi darunane dene jeneng kita ngabiyantura ning ngarsa ulun. Murudyake matur ingkang tetela Narayana. Ingkang sepisan ngaturaken pangabekti kula kunjuk angka kalih mboten supe kula ngaturaken sepinten kalepatanipun ingkang wayah. Diagung pangsama paduka Hyang Adi Pukulun dene kula sowan kanthi badan wadak. Ya, ora dadi ngopo. Marma kita kuwi Atmaja Ulun. Mula isih gedhe palimarma ulun tumrap marang jeneng kita Kresna Noknen. Ingkang sak banjure tumuli matur marang panjenengan ulun. Nggih, Pukulun, wale-wale menapa? Mugi dadosna ing kawuningan estunipun anggen kula sowan ngersa paduka Hyang Adi Pukulun menika namung badhe nanjihaken babagan Sekar Jatiwasesa. Ingkang dinten samangke badhe paduka tedhakaken wonten ing jagat. Monggo mbiyake ingkang kathah samnyebataken sinten ingkang badhe kedunungan Sekar Jatiwasesa menika ateges ugi kedunungan Wahyu Jatiwasesa Pukulun. Kula nyuwun keterangan ingkang gumathok menggah ingkang wayah ing Dwarawati menika menapa inggih pantes tuwin kula sembada anggayuh kanugrahan menika kala wau Hyang Adi Pukulun. Pridho mangawur-awur-wurahan tengaraning ngajurit gong makuru gongso tetekaya butula ing sepisan kita kuwi Atmaja Ulun. Lamun to sowan kita kawanguran dening siji Jawata angka loro titah. Ing atase kita kuwi caket kelawan panjenengan ulun teka kita kepengin gayuh kanugrahan wae teka dadak sowan ing panjenengan ulun. Duh nyono cerak nyono Bathara Guru kuwi wong mban cindhe mban siladan. Dewa ingkang ora adil tumrap titahe. Ing atase kabeh titah napa sasmita kinen ngupaya Sekar Jatiwasesa nanging sabab apa kita ora ngupaya dununging Sekar nanging kita malah munggah ana ing kayewangan. Kita wegah kangelan kita golek dalan ingkang prayoga sarana nyuwun kelan panjenengan ulun. Ingkang sak banjure Kresna ngertiya ulun mboyakena mban cindhe mban siladan. Nadyan kuwi turas ulun pribadi. Kuwi Atmaja ulun apa wayah ulun. Nanging yen to kanugrahan tumibana ing jagat sayekti kabeh kudu ngupaya sarana pambudidayane dhewe-dhewe. Ora dikeparengake nyuwun kawelasan kelan panjenengan ulun. Kanthi cara mengkene Kresna ngertiya ulun blabari babar pisan lamun sejatine Sekar Jatiwasesa mau dudu kita ingkang kudu anggaduh. Sabab kita wis kedunungan ya kuwi Sang Hyang Bathara Wisnu minangka dadi Atmaja Ulun ingkang tetunggalan manunggal kelawan jeneng kita. Luwih prayoga wigatekna kewajiban kita, aja banget-banget nggon kita blereng marang tumuruning kanugrahan. Sabab dudu tumuruning kanugrahan gagayan kita urip ana ing alam padhang nanging netepi kewajiban minangka dadi pujangganing para Pandhawa lan suwing para Pandhawa. Yen to kita amilalu ngupaya kanugrahan tegese kita bakal ninggal kelawan kewajiban kita Narayana. Kencang warudaya pak-pak-pong mbok bolong ali cedhe sapa sing gawe. Leres. Mangke mendhak kene ten panjenengan menika ngawrataken dhateng kula warga mboten sae kedadosanipun sedaya kedah adil menawi mboten sarana kula pecut mawi sumanten kados mekaten kula kinten Kresna badhe tumindak ingkang mboten sak mesinipun kajengipun mandhap wonten ing Janaloka. Kakang Rada punapi monggo mresani babaring lelampahan sinten ing kedunungan Wahyu Jatiwasesa. Monggo kula dherekaken di
katinetraning nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ya jagat dewa bathara ya jagat pangestu kono wae ladal niatku mung bakal kepengin mulyakake kelawan uripku nanging malah kleru tumraping Hyang Pikulun Jatimurti nampa duka ing akeh-akeh upama ora tumuli aku minglar saka ing bale martya kundha manik mesti bakal nampa sop saka Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya pancen bener ngendikane Hyang Jagat Giri Pratingkah Pandhawa dadi kewajibanku ing kudu tak utamake dudu kekarepaning pribadi Nata Ndarawati. Lagune nglekas lukita linuting kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu ayana tanah golong ate sambeka ana pengendika ing ngadhawu ana satriya ndok larapake jumbo kaliyan mung sampun paduka dawuhaken sinuwun kula kenen ngupaya wujuding titah ingkang debya Surasekti kalintang jayaning perang. Mangka menika kula sampun ngaturaken wujudipun satra ingkang ketingal sumorot cahyanipun. Saking panginten kula satria menika mbok menawi ingkang kuagang ngamethik Sekar Jatiwasesa ing mapan wonten ing taman. Bocah bagus kowe sapa? Menawi paduka ndangu kaliyan kula pun Abimanyu. Raden Abimanyu nggih. Ditepungake aku Nalendra ing parang Pura Kencana jejuluk Prabu Gudakesa kasinggihan mekaten wonten menapa dene paduka mboyong dhateng jasad kula sinuwun Abimanyu wonten timbalan Taman Negara ing Pura Kencana ana thukule wit ingkang Nyolowadi ingkang akeh padha mestani alane Jatiwasesa monggo dina samengko nedheng mekar kembange ambabar Ganda Arum nanging ora iso dipethik dening sapa wae Raden nek pancen sampeyan iso methik Sekar Jatiwasesa nyuwun apa marang Prabu Gudakesa bakal tak turuti Ganjing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung Petro nun diboyong dening sawijining wanita aku dilarapake ning negara ing Pura Kencana amung
dadi dalan nggonku bakal bisa maluyake wong atuamu. Sebabe ing winastan Sekar Jatiwasesa iki, Petro. Wah, lah kok kaya kembang matahari. Elok tenan. Gong pengen weruh Sekar Jatiwasesa ora? Nah, aku pengen weruh Peken Sekar. Engko karo aku. Edan kowe iki gong ora. Kok mengawur-awuran le momo. Saene mbok apa, Tru? Mara coba Petruk tak pedhike kembang Jatiwasesa. Ngatos-atos Ndara mbok menawa dados kanugrahan sampeyan. Iya, Panakawan Petruk. Dong dang tak. Nih ora apa-apa ora masalah. Piye? Piye? Mulane ya, Gong. Sone nek tak tanggapke wayang cara wetan ki do nyemak. Oh, ora do kei. Yo ka. Dikawe nyemak kok. Rumangsa kula. Mara coba tak jupuke kembang Jatiwasesa. Pulung Sang Abimanyu. Sekar pinedhik wani kaget ora Petruk kanthong bolong. Kawan Petruk jarine kembang yen arep dipethik wite ilang musna saka Pandulu nanging nyatane bareng tak pethik iso tak pethik wujuding Sekar Jatiwasesa. Lah niku dadi tambane bapak nanging aku didhawuhi dening Prabu Gudakesa pun mboten tidak gagas mboten sak digagas Prabu Gudakesa wangsul teng arah kadempel nggo nambani bapak malah tentrem. Bagus ning licik. Bareng iso methek Sekar Jatiwasesa. Lah kok malah lunga saka negara ing Pura Kencana apa rumangsamu Prabu Gudakesa ora iso ngoyak karo kowe Abimanyu. Kresna amangka Sang Dyatama Dara iya nyawingipun Kakang sowan ning Karangadempel kabar sing tak tampa Kakang Semar lara. iya nyatane kuwi ngletak ora duwe daya kok sing nunggu mung gareng shift malam lho kuwi apa tegese tunggu anu gentenan iki anu Petruk karo Bagong ndereke Ndara Abimanyu. Lho, Abimanyu menyang endi? Ngupaya Sekar Jatiwasesa. Dan dinggo ijol ngene bapak kepengin golek tamba wujuding pusaka negara Ngamarta 3 cacahe. Nggih iki mengkari ngenteni bejo-bejan kemawon, ora bejo ora jajan. Bejo bejan nek bejo Ndara Abimanyu iso tekan Karangadempel ngasta kembang Jatiwasesa. Nek mboten ya wis. Kula kalih sampeyan kelangan bapak Ndara.
dawuh. Ndotong-ndotong kembang. Piye kuwi? Menika Sekar Jatiwasesa Koko Prabu lah dal. Entuk gawe kok. Inggih pikantuk. Lah mara coba dienggo tamba utawa dadi slana waliyaning Kyai Semar Badranaya. Kula pasrah dhateng Paduka Kanjeng Prabu Ndrawati. Mara coba kaya ngapa? Sekar tak ungkulake Kakang Semar lah kok ilang manjing anggane Kakang Nayantaka. Nanging Kakang Semar kok durung waluya nirmala temah jati dadi temah mulya. Weh lah dalah. Iki piye Petruk? Pun ora iso gagas. Bapak ora mari, Gong. Mbok takon ana njaluk nang ngisor Semboja. Ana ngisor apa jenenge kluweh. Aku ya wis ora embuh iki. Areng nangis kok nyirama. Pak. Warasa, Pak. Among Sulamrata aja keperat endi jenenge Abimanyu Bu karepe Dik. Bagus nek jebul batu-batu, kowe licik, kowe maling keparat kowe. Didhawuhi supaya methek. Sekar Jatiwasesa bareng seluwih pethek. Ora mbaturake marang Kanjeng Koko Prabu Gudakesa. Nanging malah mbok boyong ana ing wujuding mapan iki jenenge ngendi? Ayo tak jaluk ora tawenake tak gawe sungsang bawana balik. Amuk. Iki Gagah Pideksa kowe sapa ngaku? Werkudara. Werkudara Wong tuane Abimanyu. Ora iso nggula-wentah karo anakmu. Bagus ning lha kok sipate licik. Ing ngatas anakmu kuwi bagus nanging ora diwulang karo gerangane. Wani nyolong Sekar Jatiwasesa ora dibalekke tak gawe sungsang bawana balik. Amuk. Bapak loro karang kadempel ketekan wong wedok ampuhe ora jamak-jamak. Lho, sapa Petruk mboten ngerti? Mau mbok muni saminten apa sapa? Saminten sapa? Ayu nek le ayu ning didaya seneng gelut. Ngaramu Abimanyu KO. Werkudara. Wah, nika meleh. Nek karo wong wedok kalah kok le nendang ki jane ora lahir batin wing. Dume wong wedok ora. Monggo nendang kok dipaske. Ayo ora apa-apa. Kentul nang kentul. Ayo sesek kowe ora. Gugu karepe dhewe Petruk menengo dhisik nggih.
Kanjeng Prabu ora caturan. Kuwi yo apa to gong wis ora anu kok dadak salin barang arep musuh apa wedoke. Wani po, sing tak wedeni apamu? Ini kata dian kanton kaca. Kata. Kuwi le nyewa sandangan endi kuwi? Wong cukup kok sak karepku. Gayamu. Wong cukupe kok sak karepku wis kono ora sawerna-werna. Aku tak nonton kaca paesan. Weh, aku mbok melu nonton. Kaca paesan ki pusaka arep ditonton bareng-bareng. Po dadi presani, Ndara. Pun ketemu, wis mung suwe. Kowe mlayu bapakmu Wadulana. Oh. Bapak, iya, lara niku. Wis to, nek kowe engko wadul mesti bapakmu tangi. Li wadul pripun? Ya wis pokoke bapak ana wong wedok ngamuk, ketoke bapak tepung ngono ya wis. Yo kok yo. Yo, engko gek selingkuhane bapak to udu. Bapak ki wong suci kok ya. Engko gek nggonku. Wah embuh nek nggonmu. Wis ale ngawur kok kowe iki. Ora apa-apa ya terus embuh ora aturan. Senengane omongane mangkat to nggih. Wungu, Pak. Enten wong wedok ngamuk. Ngendikane Sinuwun Kresna, bapak tepang, bapak tepung, wonge ngamuk ora ana sing iso menang. Nek bapak mboten wungu warang kadempel ajeng diobong, Pak. Mang wungu. Nek ora wong tuwa tak buandem glugu tenan. Juga ape-ape kok nyampar rai lho. Ning aku seneng bapak waras. Wah! Gilani ana wong kok kaya bulus. Arep bulus ning aku cinta padamu. Tobat iki sapa lho iki sapa? Ah kowe iki. Mbuh tresnaku karo kowe kok nganti kaya ngene. Aku tok tinggal lunga lah kok dadi aku nganti lara to Kanastren. Kowe aja ninggal aku Kanastren. Patihku sirna mergalayu nalendring pura kencana Prabu Gudha Kesa ayo bela leganing atiku. Ridung ngawur-awur-urahan tengarane ngajurit gong maguru gongso nalindra ireng cemani sapa lho kowe rung tau tepung karo aku to aku rung tau tepung karo kowe sapa nalindring pura kencana Prabu Gudha Kesa kok ngamuk ning Karang Kadempel patihku sirna mergalayu lah iya kowe iki kok golek patih kok wong wedok iki apa kurang wong lanang apa pancen dumpeh kowe iki langing jagat lan curing bawana kowe kuwi dikondhangake wenang garwa widodari kurang seketi kurang sewiji terus golek kanca kok kanca wong wadon ki apa wong lanang ora ana to Janaka kok le kebangetan banget to kowe
kok lunga saka kraton nampi dawing dewa kinan rumeksa Sekar Jati Wasesa monggo kembang wis dipethik dening Si Abimanyu ditampa dening Kakang Semar menika kanugrahan tumraping para Pandhawa Kaka Prabu syukur yen to pancen kaya mengkono. Ayo Yayi kondur marang praja mesake dulur-dulurmu nungging ngestaken dawuh Werkudara. Nggih. Mlumpuk ning Karang Kadempel nanging resik ana dhisik aja nganti ana ingkang bakal munasika. Yo. Werkudara. Sekar Jati Wisesa. Piye? Aku ora iso nemokake nek aku njaluk pusaka telu. Sing iso nemokke Semar pusaka telu ning Karang Kadempel. Lho, tak jaluk. Aja. Tak jaluk. Bali nyang Sukalima. Samadhange jagat tumunguk-munguk paneng sapucaking wukir marbak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung sedaya sampun ketingal padhang. Sekar Jati Wasesa niku kula mboten meleh. Ning pancen kula singitake enten kuncung kula. Pamrih aja nganti tiba tengastaning wong kang kurang pas nampi kanugrahan. Iya, Kakang Semar. Mugi-mugi sarana nampi kanugrahan menika Pandhawa tansah njayeng bawana. Nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna dadi utusaning adil manglurah satru murka saengga saged mujudaken jagat menika ayem ayom tentrem rukun mansinamadan tetunggalan manunggal. Kakang Semar mengkono purnaning gati sura sudira jayan ingkang ratsuh berasta kaping ulah Darmastuti rahang sami makari rahang samya pinanggih Ndara.